Halo. Seni mana budaya Jawi kepan asmo seni pamawa antar nanti pun pimpin ting kali gawe bonang kecamatan nemoki pamirso engkang ambir sani mugi paring bebungah ing ati kula lancar kanca menawi lepat nyuwun keparingan engkang moho aku mugi paring amargi budaya mugi candra mawa tetep jaya salaminya kita warga seni seni mana budaya jauh Parong Condro Atur suka Trinari Rayu Sambi Kolo Amergi Buwono Mugi Keparingan Engkang Moho Aku Jaya salaminya tetap jaya salaminya yeh mengaten kangge tebang pambukong sanging paguyuban seni Barong Condromowo. Siro kabeh hey, ayo dapat wong hey. Esok bagas koro sumapirat kan manuk-manuk yang sepodo langan suko tronto yang suruh kan moleng sisih wetan ing kono gambar aki naneng pak besangan kang enggal para amung tani kang sepodo sambutan burung kono podo oh ya
ingkang sawet ingkang sapodo sami bidal mijil cangking sisih kula iya ku kang aran poro buto rewondo jenggolo bujang ganong lan sak panung dalane kulungan wis minangka dadi pangombyonge sang singa bareng candramawu ing ngono padha sami marak sowan siji baka suwiji ya mungkin kang dadi kang wis dadi arane yaiku poro bujang ganong rewondo jenggolo ya kang kawastanan rampak buto lagah wangi gambar aku pagesangan sak jorone alas lagah wangi jaman suau orano kang nyobo kejobo namung poro jim pepriangan lan poro buto jenggolo ganas bati lan sak panung galani oe dadalah anangin kabeh mau kamis podo nyawiji nyatuhu barang sesembahan kun Kanjeng Sultan Patah Panatep Panata Gomo Kang wis nggo dadi babating alas bumi lagah wangi Kang jejudul yaiku Demak Bintoro lagah wangi oeh dadalah Jim Uto lansak manunggalane kabeh padha gawe kediri padha gawe bebungah gawe pagelaran ing ora usah perlu gawe renaning penggalane bapa Sahibul Hajah sak keluarga anane pargyan dinten sak punika eh ya le ing kono siliramu kang wis padha sami gawe bebungah ya ora liya nang kawastanan rampak buta glagah wangi kang wis menika dadi isen-isening alas glagah wangi jaman sewau ayo enggal bacutno le kabeh padha nenggo rawuh sang singa bareng sak kembaran le dadalah Sumadyo gandaning dupo gandaning kemnyasu mundul sak during antariksu
mateng Gusti ingkang jagat-jagat Dewa Batara. Kandhingan wasleng para luhur kaki Dayang Nyai Dayang kabeh iso gawe lancar binyar. Selamat tinebihna saking bebaya, tinebihna saking balak kang cedhak. Kabeh saengga nemai karaharjan karahayon keselamatan. Oeh lo ragamat ragamat lo maku nih rembya rembya rambut ngereng ngereng suara nih ya sopo kan lo engkau namas denteng go rawi sang singo barong condro mau yang besmi go dati kau tuh saning sesembahan roh prabu kang jemeng noto cak jaroning bumi demak bintoro gelagah wangi yo ayo kere sang singo barong yosli rambu kang bakal podo cancut tali wondo podo noto projo kang dadi pepalangi kong sak jaroning alas gelagah wangi yokai podo kendalek no podo arah nuk nyang babakan kang utomo yo ger sendiko lo dondro mowo elengo yo ger gongkal loro ora mumbat weh ladala engkono papat banjur metu bareng sapurung kono padha ngendhalekake marang para bujang ganong rampak butuh kang wis gawe ontran-ontran sak jarone wono gelagah wani ayo surak merata jaya merata geger geber sak jarone swasana weh Margo polae sang condro mau iya ya loh ladala engkro bajur podo mubat mabit keburit-burit mulai poro bujang kano poro rewondo poro rampak buto weh amar gokno sawabe sang condro mumu papat kan dadi aran jumlah condro kan dadi aran condro kumolo cahyo condro kan bisa madaim sang jarone alam jagat royo kang menungkasari ning panas engkur kang bisa gawe panguripane bisa during bawono sealam jagat royo weh lalah eling-eling kaya ger lalah
eling marang sepodo-podo yo ger amuk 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 ola bala geger geber sorak maroto jaya maroto weh ayo para buta jenggolo ora gelem mikir bakal tak sirnakno weh latah yo. Kang Westen, cepungi dening para buta jenggolo elah dalah minau kanggo ngusi dedaran sang sino barong yo. Yo. Ayo alam dunyo yo jagat wetan jagat kulon jagat kidul jagat kulon kurang bakal jogo perang keselamatan poro kau sakin dari bumi ngare copo do no. Dorongan jumlahi sekawan untuk papat ringgono kang wis podo mampu wajiban cici pokok suci bisa joko katun termanik poro kawulo bisa joko marang keselamatan poro kawulo ojo sampe ketekanan beboyo. Lah yo kono kae nger papat perangane yo kabeh kang wis duwe panggonan dhewe-dhewe jagat kulon jagat wetan jagat lor jagat kidul yo engko ora yo kabeh padha nyuwun marang Gusti kang karo jagat jagat dewa batara yukang duwene panguwasa sak jarone bumi alam donya lan sak isin kabeh bisa nampa kanugrahan nampa keselamatan nampa karahayon yo no. Lole lole desak petara suwe yong gerang gun podo paring pagelaran ayo ayo kabeh podo sumadyo podo toto ayo podo tumuju sanggar padepokan ayo podo leren sak petara yong ger ayo ger sang jondro mau ingkang sliramu sak petara suwe anggon padha kebar oleng sak jaroning pelataran kene ya ger ayo padha toto siaga
Ayo. Ladala pentul golek no dalan yongger golek no dalan Cang Condro mawa yongger ayo golek no panggonan yo kono kae ono sak jroning padepokan Sanggar Condro mawa yongger ayo wis cukup sepenak dhisik yongger. Untuk video syuting foto pisan lagi ayo Mas Anugrah barungane foto karo ngantene pisan lagi hah foto ora ayo sekalian foto kalian sang ponang temanten ayo kok sore ndak ora ana wektune ya Mas yo. Ayo foto sekalian karo Sang Condromowo kalian ingkang kagungan pangwasa wonten dinten sak punika nggih panjenengan pun saking Kepul Hajah Bopo Supriyanto dalah Ibu Siswati. Ayo Sang Condromo taaturi ayo taaturi limgu sak petoro yo Condromowo minokanggo pambudutan gambar manunggaling seni budoyo kalian ingkang kagungan panguwasa utawi Sang Sepuluh Hajah Bapak Supriyanto dalah Ibu Siswati. Yuk diabadikan bersama Anugrah Vision Audio Shooting. Yuk kagem ayo kanggo singo barong ayo taaturi podo sami ayo noto pabarisan ayo jejer parik-parik ya minangka kangge pamundutan gambar Ananda Dewi Deni Wahyu Wibowo kalian Bopo Supriyanto adalah Ibu Siswati yeah. Manunggaling seni budaya ngambarake agung seni wonten ing tanah pulau Jawa kang kawas tenan Sang Singa Barong Condromowo. Thank you.
ke ono patih jalan pria mengerokan bakal cuman hul lipis tumuju sama tiani balakan alun-alun kang wis menengkong rumah jening budaling barawati obolo sang sinatro si Condro Mowo yo lo Boro cantrik kekalih kang sampun ngastu gambaring gunungan gambarake isining alam jagat royo uga sang blibis kang sampun sak tengahing sasono kandhang adep dumateng bapa kalan ibu ngaturaken sembah sungkem ngaturaken dharma bekti minangka angamiti kang dadi pakar saning sak jroning dina iki utang sanes kejawi nam andharaken angayo bagyo kanan dinten sak punika prajurit sang Condro Mowo kang sampun sami tata-tata siaga tumuju samadyaning sanggar utahe sadroning palagan alun-alun yuh ing kono kanthi den rumiyin dening cantrik kanthi ngasta gunungan gambarake isining bumi alam jagat raya yuh thank you.
para prajurit sampun sumadyo wocak reneng papan panggonan siji bakal suci kan kasta putrone dewe. Sambal ketinggal papak rampak lambean blalak blalak netran jutus losak solai pateng kebep biar pateng jumorot busanan kang sarwa endah sandang panggonan. Aja lali ayo podo manembah nyuwun barwangasaning Gusti kanthi kelambaran ati kang meneng ati kang tulus kabeh bisa gawe lancar bingar tanpa maero beda punapa punapa ya nggih kabeh bisa selamat kalis ing sambe kala. Padha paring pahormatan dumateng bapa kalian ibu yang nggih saha kibul hajah. Engkono padha ayuh padha manembah nyuwun muga-muga dibareng lancar bingar tanpa numero beda punapa sajroning anggene padha nderekake kerjan sajroning dina iki ayuh padha bacutna yo nggih kae. Sak pawongan kang aran rampak buta kang bakal neter maring kadik dayanmu. Thank you.
Ayo kabeh podo manembah marang Gusti, podo pemuji lan donga yong ger linambaran ati kang tulus, ati kang suci kanthi maosan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah jumangkah netepi marang darmaning prajurit. Sami memuhung memuji lan donga para prajurit enggal. Tetapi kang dadi kewajibane padha ngasta kuda kang wis menika dados tiyangipun kuda kanthi den cekel kendaline. Ceplek bokonge yundil buntute. Buto kang jejeluk rampak buto blagah wangi iki kang dadi isen-isening wana blagah wangi jaman sewau kang bakal perang tanding perang para prajurit bumi Demak Bintoro yo kang maweka warna rupane para buto anak yang kabeh podo dawa dawa siungwe dawa dawa untuni ya ono sing ono sungguni lah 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 lore tamto maju kang bakal ngerampungi poro rampak buto kang podo sami teko lah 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 maju wole maju siji maju siji Sikar jasmowe eh sirna no siramu oh yo oh yo yo
iki. Oh, loh. Loh. Nah, ala. Wah. Angel iki rada ayo sapa meneh iki? Sapa iki sing wani karo aku iki ya? Ayo. Sapa meneh? Engkau nama tak aji lore tam tomu kang wes den kepung dening para buta ananging ora bakal mundur sak cengkal pun anggone padha ngadepi marang para rampak buta. Naliko. Ayo kowe. Wis do mlayu ora kowe. Ayo kowe. Ngadeg kok tak kepruk kowe ya. Wis. Ayo. Ampun prajurit. Ampun. Aku wedi, aku manut balang sliramu ya prajurit. Yo. Aku manut. Aku kalah. Yo. Aku manut karo sliramu. Aku mau dadek ke apa aku manut. Wis kono lho. Lapo aku manut. Yo. Oh, nak tak ndak meneh yo. Aku tak nyawiji marang Demak Bintoro. Wis kono Baliyo, Baliyo. Baliyo. Aku manut. Manut, manut yo. Yo. Oh, angel iki kadanane iki yo. Kon bali kok mau bali kowe yo. Yo, prajurit, aku jombok sekjo ya prajurit. Aku tak terima bali, manut. Yo, aku tak bali. Yo, aku jombok sekjo ya. Ojo balik meneh yo. Apa meneh iki ya Allah? Wis, barang apa meneh iki? Yo. Yes, ayo. Wis kaya apa iki ya kekuatan dadi ratuning buta cak jroning wana Glagah Wangi. Rambute kang dawa nganti tekan klengseh remah. Kukune dawa-dawa, siunge dawa-dawa. Ora trimo yen prajurit kalah, ora trimo yen padha mlayu. Ing kene maju slirane ngadepi marang luraing Tamtama. Yo. Ayo. Depano aku luraing Tamtama. Yo. Rembok dadamu wis. Iya. Eh, kaya apa ya kesaktianmu yo yo. Wis, adepano iki aku yo. Iya, duh. Wis, aja aku. Wis, waduh. Wis. Yo. Yo. Oi. Lah. Waduh. Wis. Boyokku kena iki. Lure tangtong kono kalah. Tulung ana aku. Aku jaluk tulung, boyokku kena. Aduh, tamtama srumangsa kalah aku yo. Ratu ning buta. Wis, aku boyokku kena iki. Ing rumangsa kalah ngadepi ratu ning buta lurae tamtama ing kono kang lakune den awat-awati dening blibis ing kono ora trima yen toh lurae tamtama nampa kasengsaran ing
karo sang bibis banjur rawuh kang bakal paring kawejangan marang lure tamtomu kowe buta eleh ing kono kanthi ngasto cemedi kiai bledek kang menawa dadi pusakane iki tempenan apa sakaku ya cabagus menawa kang koyo ngene lure tamtomu nak paring Haji Kawijayan yego cemeti yai bledek engkau tamak no marang ratu nek buto iki aku wis itu musoko iki wis tampanan no buto iki musoko ku buto maju meneh wis tampanan no engkau sak lure tamtomu tak pecah dodomu kowe pejangan saking ya wis asa kono ganti kapok ora kowe soko kiai elek ayo dodomu kowe elek buta kowe ayo mlungo wis rumo wis buta elek iki ya sak karo banjur langsung ayu sak paran parang ayo kanca no oi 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 no Baline lho. Ratu ning buta keplayu ing kono banjur padha bacotake kang dadi. Kewajibaning para prajurit yaiku padha samulah kan ora gener. Natar maring adik dayane.
wis padha gawe. Suwe anggone padha bareng pagelaran ing kono prajurit bakal nyun pamit nyuniti pangestu tumuju sanggar padhepokan yakone sanggar Candramawa ing kono kanthi ngasta kudane dhewe dhewe bilih angin pun ngaturakan lampahan wonten kirang nuju krana nyuwun lumutur sih pangapunten. Thank you.
Iki ya wis tutuk undiamu. Ayo padha paring panglipur ana ing sajroning tlatah mriki jero kene melu wewengkon Sumberjo. Nggih. Cek cek. Matur suwun Ki Narto. Waduh panas kaya ngene iki. Tep-tepan panase. Wis nunggoni suwi nganti gembrobyos tekan kene cek panas. Tapi ora apa-apa Kang Gareng. Wis tugas e awake dhewe. Iya iya iya. Bocah-bocah ning kene. Iya. Wah sing nonton akeh. Kebak. Mrigi kene kincen sing wedok ayu-ayu. Sing lanang ganteng-ganteng, sing tuwa ya nyaprut-nyaprut.
Ana sing ora, Kang. Ana sing ora. Ya sesuwe nyaprut wong untune entek. 5 taun neh ngono Mas. Heeh. He he. Nek dikendangi kowe kudu he he tambah 50. Oh ngono. Nek kowe meneng wae ora ditambah. Oh iya, baleni nah, baleni. Lho kok njaluk baleni. Tambah 50. 100 wesan, catet. 100 tak loro. Iki ngene iki yo mbok disalam dhisik to, Tru. Oh iya, kudune Kang Gareng. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat Kang Gareng. Jawabe kok ora semangat. Coba Kang Gareng senyalami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki lagi semangat Kang Gareng. Sing jawab salam tak dongakno rezekine tambah. Sing ora jawab salam tak dongake bojone tambah. Oh, bojone tambah. Maksudnya tambah tresnane. Oh, tambah gemati karo bojone. Karo anak-anake ngono tegese Kang Gareng. Tak kira mbok kon tambah bojo siji wae ora entek. Iya. Nek kowe kepengin tambah bojo. Tambah. Lho. Boten pareng. Boten pareng. Nek mbok pek dhewe nembok kena aku barang ya itu. Ya gelem aku ya gelem. Heeh. Iki kok rame ngene iki acara apa toh? Acara kitanan Kang Gareng. Mosok iki acara apa cah? Heh. Lho. Ketok manuk ngono jaring mawure. Sunatan. Iki ana sing muni ketok manuk. Ana sing ketok manuk. Acara apa? Sunatan. Sunatan berarti wali matul. Tok. Lah piye? Kok wali matul kitan biasane. Wali matul kitan. Ora wali matul tok tel. Lah iso wali matul tok tel ki maksude piye? Ya diketok terus dibuntel ngono, Kang Gareng. Berarti ketok dibuntel. Dibuntel. Mulane diarani wali matul. Tok tel. Berarti ketok terus dibuntel. Buntele nganggo apa, Tru? Godhong gedhang, Kang Gareng. Mbok kira lemper apa piye to? Lah kuwi ngono ya Kang Gareng. Kowe diketok tel langsung bungkus godhong gedhang, wis kaya ngasih medhok. Saiki rupane soal sembah raja-raja mbok mau. Terus didang. Lonyop. Iki ngono sunatane diwaca sik. Yo diwaca sik Kang Gareng. Acara sunatan. Sunatannya Suprianto. Nek kok Suprianto. Lah iki tulisane Suprianto lho kok iso iki sapa? Bapake, iki lho bapake. Oh iya. Oh. Harap. Wah iya. Nah. Ora ketok mau kecek setutupan jempol ngene. Ngono. Jebule ana bapake ngarep. Ana bapake. Pak Prianto disunatne yo entek. Entek to yo. Senen Ibu Prianto iki. Sunatan putra Bapak Suprianto dan Ibu Seswati. Yang disunat adalah adik Deni Wahyu Wibowo. Wah. Deni Wahyu Wibowo. Dadi wibawane ana. Ana kabeh. Heeh, ngono. Dadi didongakno muga-muga bocah bar disunat iki iso dadi tambah pinter ning sekolahan. Iya, Kang Gareng. Dadi tambah pinter karo kanca-kancane. Betul. Migunani kanggo nusa bangsa lan agama. Amin Allahumma. Amin. Kaya pengajian. Amin. Iki rene mau wis 200 durung? Masa? Wis 100 durung? Lah, wis tapi awet esok mau Kang Gareng. Ya jawabe urung ngono kok. Iya. Mulane lewat kono kok tak kira ambune wedhus iki apa ta? Mrene kabeh Kang Gareng. Brang brang. Iki ngono sunatan nek desa Prigi kuwi langganan sing jenenge Singa Barong Candramawa. Candramawa. Oh, soale napa Candramawa hiburane komplit? Jerit. Komplit jerit murah meriah tumpah. Kebo siji yo turah-turah. Heh, turah-turah. Sopo sing arep mbrakoti kebo? Nek kebo dibeleh yo entek. Iya kuwi maksude. Kebo siji utuh mbok kon mbrakoti sundang. Ngono kuwi yo ana lagune. Ana lagune Kang. Dinyanyekno. Lagoke. Heeh. Coba nyanyi no. Dagelan nek iso nyanyi kira pati laris kok. Iya kudune iso nyanyi. Nyanyi ya. Orane ya iso nyanyi. Nah, nyanyi ya. Akeh barongan sing saka munang nanging rapo
pinter ngaji. Cek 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 cek. Hey. Piye? Tanggapan ning prigi? Bocahe pinter ngaji. Do pinter ngaji apa ora? Pinter. Tenan apa ora? Oh, tenan to. Pinter ngaji kabeh. Alhamdulillah. Do pinter ngaji ngono. Kuwi makane barongan Candramawa kuwi komplit. Komplit plit. Untungnya aku iso tekan kene mau lho. Iki lagi pisan nek sing ning kene iki. Iki mau apa iso tekan kene? Untunge. Iso tekan kene iki gara-gara apa? Takon sapa kowe mau? Ya asline ra ngerti dalane. Minggo-minggo meh kelencor ngono. Lah. Tapi untungnya aku takon bakul tahu sing ketok tahune mau. Bakul tahu sing ketok tahune. Tahune gedhi-gedhi apa ora? Mlenu-mlenu. Lah ngono aku dikeki to yo. Kowe senane jalukan. Lah mlenu-mlenu kok. Iya ta bakul tahu yo ketok tahune, mosok ketok durene. Takon daleme Pak Prianto pundi to? Pak Supri pundi? Om mriko lho Mas mangke menggok ngiwo. Lah mriku wonten speaker lah rame-rame teng mriku akhire tekan kene. Akhire tekan kene. Iya. Kowe dhewe iso tekan kene. Lah iya wong aku gek pisan iki ya padha awakmu mau meh kelencor. Padahal kowe lagi pisan iki to. Lah kowe kok iso tekan kene? Lah iki mu aku jujune takon karo kae. Takon sapa? Bakul sate. Bakul sate. Rodok maju rene lho. Oh iya. Kowe kok takon bakul sate mau Kang Gareng. Kene mosok ana bakul sate. Oh, ana ning dalan mau bakul sate wedok jenenge Lek Sumirah. Lek Sumirah. Kowe takon Lek Sumirah. Iya, lah wong karang ora ngerti takonmu piye. Bakul sate kan nggowo apa kuwi bakulane dodolane mau. Dagangane. Dagangane. Nah. Disunggi ngene. Sunggi ngene, sing siji nyekeli ember. Oh, tangane sing siji nyekeli dagangane sing siji. Sing siji nyekeli ember. Goceki ember. Kowe takon. Dadi aku takon kan ora iso nunjuk to arep nunjuk ngene kan dak iso. Arep duting ora iso wong tangane loro-lorone kanggo. Mbak Samira. Ya to? Heeh. Biyane Pak Supri pundi? Amen nunjuk ngene kan ora iso. Ora iso dagangane ya tiba. Tiba. Mriku. Lho. Masa? Sik baleni. Kowe takon. Takon bakul sate. Mbak Sumira. Aku misalnya dadi kowe. Mbak Sumira. Yo. Apa le? Kowe ngono to? Mbak Sumira, lho kok umpar-umpar. Aku sing takon. Sing takon, ngomong karang ora ngerti. Mbak Sumira, iya nang, daleme Pak Supri pundi? Mriku. Api, mosok mau ngono. Mosok. Iya, ora ngapusi aku. Ngono tok takonmu. Ojeh meneh. Ojeh rung paham. Mriku. Oh ngono. Mriku niku pundi? Lah nggih mriku mangke belok kanan. Belok kiri. Lho. Ono bundaran. Niku wonten rame-rame lho, mriku niku. Allah. Aku ya kaget kok. Ya ngono nunjuk nggo ibarat apa iki syarat tubuh. Ya nek ngono ya ora komplit kowe ora tekan kene. Lah kok iso? Oh dadi liyane bundaran belok kanan belok kiri. Heeh. Sing wonten undak-undakane niku lho. Kuwi ya lagi komplit. Ono undak-undakane. Oh iya. Lagi tekan kene. Tekan kene. Karangan mutok kowe ngarang-arang dhewe. Mosok ana bakul ngene-ngene. Kuwi ya. Lho tenan bakul sate kan ora iso nunjuk mau. Alah karangan mutok. Karangan mutok. Mosok nunjuk ngono nek iki tenan. Heeh ya. Wingi aku bali Kalimantan karo Bagong. Iki Bagong ora melu ning ndi ya? Yo. Aku ya ora ngerti. Keturon paling. Keturon nek. Wis ora apa-apa ditinggal wae. Ora apa-apa awake dhewe lah. Bali Kalimantan numpak pesawat tapi pramugarine kan nggowo ngombe ngene. Selamat siang para penumpang pesawat Lion Air yang terhormat. Saya membawakan minuman untuk Anda semuanya para penumpang. Nggowo nampan loro ngene. Nampan loro. Ya ora iso nduding padha wae. Padha mau bakul sate. Mau kopi? Nah. Atau teh? Atau susu? Atau jus ngono to. Aku terus ngadeg ngacung, Mbak. Saya jus. Ya karanganmu dhewe. Ora nek kuwi tenan. Nek ora percaya takono Bagong. Ya wis tak takon Bagong. Tenan. Engger ora awas. Iki ngono bocah-bocah. Truk Kang Gareng. Selain dhewe guyon maton. Ya. Guyon ya kudune maton. Aja asal-asalan kudune sing mengandung pendidikan. Iya. Kudu mengandung pitutur, kabecikan. Iya. Uga dhewe iku ya kudu nduduhno kasekten. Lho. Sik. Sadurunge kasekten Kang Gareng. Kenapa? Sadurunge diduhke kabeh. Iki mu awake dhewe ning kene iki wis dikai mangan. Lho nek aku wis no. Mosok durung.
aku ya wis. Masa? Wis padha. Petekodok disugati. Lah iya sugati ngombe, maem lho. Ingkung. Ingkung. Gule. Gule. Lomo kabeh. Wah, nyegurah. Nek enak Kang Gare. Gulene seger pedes. Wah, seger gembrua. Wah iya, wah aku montek sak piring. Tanduk. Ora sak piring tok pedes ora karuan. Tak kira wortel tak cutik-cutik jebule gambar kembang ning piring. Ora iso. Ora iso ora kecekel-cekel. Lah kowe isone mangan tok. Lah wong jenenge tamu kok. Lah kon piye meneh? Yo mertamu yo mertamu ning kaya aku serawung kenal wong kene. Walah wong tekone yo gek iki padha bareng aku kok. Ning kan serawung aku, Truk. Serawung aku rumangsamu. Coba nek serawung kenal sapa? Lho. Kowe isone mangan tok, kowe ngerti sing masak kuwi mau sapa? Sing masak dino iki? Ya ora ngerti. Lho mulane serawung. Aja isone teko tok. Jajal sapa sing masak dino iki? Aku ngerti. Sapa? Sing masak. Heeh. Yu ngatemi. Lho rumangsamu kok trimo sing masak sing asah-asah ning. Sing asah-asah yo ngerti. Ngerti. Sapa? Sri Kencit. Saiki awakmu ngerti serawung, tak takoni kudu iso. Lho iso tok. Wong serawung kene iki wong pinter kok. Sing masang son sapa? Sing masang son? Heeh. Wak klentheng. Sing masang tratak? Parto Drimpil. Loh, ngerti kabeh. Sing Nyunati? Sing Nyunati dukun bedut. Weh, sembrono. Lho, gak iso. Iki jamane modern, Kang. Kenapa? Nyunati ora nggo dukun. Dokter. Oh, Sunate dokter. Kancan jenenge tak karang kabeh. Walah. Ngono kuwi ya aku iso bocah-bocah kae iso to, Kang. Sing penting kan cepet. Oh, ngono. Zaman modern ki ora kudu bener, sing penting cepet. Oh, ngono ya. Mangsamu komputer ki ya ngono, sing penting cepet salah ora apa-apa. Iya. Kene iki cah berpendidikan, sekolah kabeh. Sekolah pelajaran IPA tak pangan, IPS tak pangan. Beda karo aku, Kang. Trimo IPA IPS, IP kuwe tak pangan kok. Nah aku beda, aku tak sekolahan. Aku sekolah. Bapakku sekolah. Ibuku sekolah. Wah, bojoku sekolah. Yo. IPKB sekolah, STNK sekolah, resik omah, Kang. Kuwi jenenge kowe ra nduwe duit. Oh, ngono. Kok resik omah sekolah tak kira sekolahane. Tak sekolah kabeh ben ndak dipangan rayap ngono, daripada nganggur. Bapak sekolah, ibu sekolah, anakku sekolah, BPKB sekolah. Yo. STNK omahku resik. Kowe manggon ning isor gedang. Lah daripada pangan rayap, Kang. Ono iki saiki kene sapa sing kepengin nonton sulap ngacung? Ngacung. Ora semangat ngacunge moh. Rasa dimainke. Pojok-pojok kono. Sapa sing pengin nonton sulap? Ono sing cepet ono sing ora. Kudu kompak. Sapa sing pengin nonton sulap langsung ngene. Nah. Siap ning ngisor. Siap tangane ngisor sik. Sapa sing pengin nonton sulap? Nah. Wah, sik ono sing ngene sik. Ngisor. Ora entuk nak ora entuk ngene sik ayo nakalan ngene. Nah. Sapa sing sing ngompol? Lho. Ngompol kabeh, Kang. Gedhe ngompol kabeh iki lho. Bisa banjir iki kok. Sapa sing sing ngompol kuwene kabeh? Iki rek mboke Kang. Lho masa ngene semangate saking semangate Kang. Ampun. Mbokde ya melu ngacung. Lah saking semangate ndelok awake dhewe iki lho. Lah nek mbokde encen gawene ngompol. Heeh. Wis ora betah ngempet. Ayo sik ngono. Yo. Saiki didudono apa sing dadi kasaktianmu? Dewe iki golongan dewa. Dewa kudu iso ndudono kasekten. Iya karo penonton kabeh iki. Oh iya, kowe nyoto-nyoto iso sekti tenan apa ora? Lho ya sekti mau kalah karo Kang Garing to. Coba kowe nek sekti tunjukno karo bocah-bocah iki. Main sulap setuju? Nah, nek setuju tepuk tangan sing banter. Tepuk tangan adik-adik. Tak golekno ndi alatku. Waduh. Caeblek kincen kurang ajar baru omben-omben kok dokok ning kene. Lali menawa. Oh, kurang ajar. Rumah sane iki lho. Rumah sane ada apa ngono Kang ya? Ora bener tenan iki. Rumah saku apa jebule omben-omben dokok ngono. Oh, jajal iki. Apa meneh kuwi? Jajal enak apa ora jajal iki? Gelas. Bukakno gelas e. Aku gelas kuwi ana-ana. Oh iya. Oh, bukae. Bocah. Enggak sambuka-buka Kang Gareng. Omben-omben dokok ning nggon koper. Iki marai mabuk. Ya ta. Lho. Aja mbok cekli. Aja mbok cekli. Sopo kowe?
Eling. Eling, Kang. Durung tak ombe lho padahal. Durung ombe. Ketaku. Aja ngaget nyang. Kaget ya ketiye, Kang. Oh, masu. Kowe doyan. Sapa kuwi sing doyan? Lah iki to cah eblek omben-omben kaya ngene iki wah ora bener iki. Ora bener. Wis ana lagune bareng ngono. Apa kuwi lagune? Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya ya ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya ya ya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan hidupku. Ya ya ya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan diriku. Ya ya ya. Wes, wiki wes. Jos musike. Bayaran podo ming. Ya ya ya. Lancen ya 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 kok. Ya ya ya. Ya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan hidupku. Oh, ya, oh. Ya ya. Oh oh oh. Lawang iso aku. Ya ya ya. Sing ngombe ceblek kowe sing mabuk sembrono iki ra bener iki kudu sulapno. Wis iki rasa dombe. Ya wis sing saya lah. Minuman keras itu diharamkan. Kenapa semua yang asik-asik selalu di kenapa semua yang enak-enak selalu diharamkan? Lah iso ta kowe? Lah kowe ya iso. Gurine tok. Lah isane kuwi tok, Kang. Sulapan. Sulapan. Sulapan iki apa to? Kantong kertas. Ana isine apa ora ya? Kosong ya jajal tili. Lebokno tangane. Lebokno. Ana isine apa ora? Ana isine apa ora? Kosong. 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 Kok ora mbok kontrakno? Kok ora mbok kontrakno nek kosong? Nek ngono disulap ki dlebokno kene. Kita sulapan dulu botolnya di dalam kantong kertas tak sulape sik. Dikei montro. Kei montro Kang Gering. Montrone montro viral. Viral. Culametan met-met culametan met-met. Culametan met-met culametan si. Kalau ada makanan di meja mangga lek-lek kusia teroret teroret redet redet hey siji loro telu ilang lho wis ilang wis ilang ilang siji loro telu balik meneh lho balik meneh lho sulap tepuk tangan dong tangannya mana Adik-adik siji loro telu ilang siji loro telu ilang lho ilang ilang tak balik nomene siji loro telu balik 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 meneh lho balik neh hah hah siji loro telu ilang lho ilang ra ono hah ning di ilang siji loro telu ilang lho ilang lho ilang hah siji loro telu ilang kok. Sing penting yakin ilang. Cekli. Yo, Kang Gering. Ilang apa isih? Isih. Pengen dilangno apa ora? Siji, loro, telu. Ora ana sing tepuk tangan, Mak. Tepuk tangannya mana, Adik-adik? Ilang pindah mrono. Ning kono kae. Lho, engko dijipuk. Yo, Mas Koe. Ben jipuk ceblek. Iki wektune ora suwe-suwe. Yo, Kang Gering. Saiki dewe ndudono langsung sing cepet. Soale isih ana penampilan yo. Sing luwih hebat. Ana atraksi. Atraksi. Mangan bling. Mangan bling. Mangan silet. Mangan silet. Mangan dom. Mangan dom. Mangan bojone tanggane. Bojone tanggane kok dipangan. Maksudnya tanggane masak terus diteri monggo, Pak. Oh, diparingi terus didhahar. Ya. Oh, ngono. Nek ngono truk ndudono apa sing dadi kasektianmu? Tepuk tangan buat Petruk biar semangat. Siap Kang Gareng. Sopo sing ora ngerti Petruk, penake mantuk-mantuk. Penake mantuk-mantuk nyatane kowe ora mantuk-mantuk. Kowe arep dudono kasekten apa, Truk?
mangkok karo stik saka kayangan Kang Gareng. Kok kasekten nok mangkok kowe arep njaluk soto apa piye? Lho, aja ngono kowe. Tak celna. Kuwi mangkok biasa apa mangkok ora? Mangkok asli Kang Gareng. Dono. Asli apa ora? Beli ngopo ora? Ji, loro, telu. Siap. Dia aku. Tepuk tangan buat Petro. Hey, maju. Hey, hey. Wah. Hey, ah, hey. Jos, tepuk tangan yang meriah. Kuwi Petro ra kalah karo Gareng. Tak akoni jos berarti. Iya. Iki nek ngono sulape wis wektune isih akeh, penampilane isih akeh, isih ana drambenan Pak nggih, atraksi wonten. Atraksi ana eblekan isih ana. Saiki sapa sing kepengin ndelok atraksi berikutnya tepuk tangan yang meriah untuk Condro. Tepuk tangan. Iya. Berarti dengan berakhirnya sesi guyon maton kali ini berakhir sudah penampilan kita karena waktunya tidak banyak. Ya. Jumpa lagi di lain kesempatan. Ya, Kang Gareng. Di waktu yang berbeda. Ya. Arem-arem ge tombo ngeleh. Yen kurang marem nanggap pemaleh. Kupadudoe santen. Menawi lepat nuwun pangapunten. Bakas minten klolot denondo. Yen orang meningon sejatu. Cekap semanten atur kawula. Oleh karena itu saya Gareng dan adik saya Petro mengucapkan terima kasih dan mohon maaf apabila ada salah kata dan perbuatan. Iya. Akhir kata wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saksikan penampilan yang lebih spektakuler dari Condro. Mawon. Tepuk tangan yang meriah. Makaten kangge session guyon maton ingkang sampun dipun peragaken dening Bagong kalian Petruk. Nggih, mugi-mugi bisa terhibur dengan penampilan dari punakawan Condromowo. Yuk, ayo Ger, ayo derekno budaling cang singo barong Condromowo. Sak sampunipun sang Condromo sak kembaran ing kono sami bidhal dereken yoga anggone wadha sami jajah kutha milangkuri jalak paningal suwun wonten dalem papunden kabeh padha sami nyuwun dipangestu nyuwun palilah. Yo, oi, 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 engkang sampun mijil saking sisih kulon nanti dampiak dampiak lumak kuning rembiak rembiak rambuti blalak blalak netrani. Kang sabun kawastanan Kang Aran ya iku para buta jenggolo ing kula kang paringi sesilih rampak buta gagah wangi yo oi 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 oi
yo kang dadi isen-isen ing sak jroning alas Glagah Wangi Taiwono Glagah Wangi kang padha gawe gegering sak jroning wana Glagah Wangi jaman suwau yo kang padha sami budal ana sak jroning palagan ing kono kang padha sami ketingal yaiku kang aran Sang Singa Barong Candra mau Candra Kumala Cahya mau kang tegesare ning panas ing kono yaiku ketingal Rekadya Soroteng sari sang surya kang sak jroning bawono. Ladalah. Pak pong waru doyo. Woi. Engkur padha gawe geger geber sak jroning swasana. Sak sampune nyuwun silirane padha. Netepi kewajibane. Dari akan ingang yoga jajah kuto milangkori jalak paningal ayo ger sang Candra mau ning kula silir kang wis padha sigra sigra kabeh padha nyengkuyung anane ngadi cara sajroning dina iki yo ger ayo padha gawe bebungah padha gawe seneng-seneng yo ger lah dadalah yo sang Candra kasur mangsa bisa ngangklang bawono ayo le ayo spodo titibo titik mangsa siliramu nyuwun palilah nyuwun di pangestu yo nger kabeh kang kok ayahi awit esuk dumugi sore iki engkol ganti kelampahan paripurna selamat pilujeng widodo lir ing sami kala ayo ngger wis ciriping gedang ciriping telu ayo ngger wis kono tak ayo ngger ayo padha bali yang sanggar padepokan ya kono kae ayo ger Candra Mawa ayo podo bali bali yang papan panggonan yo kae sanggar Candra Mawa wis dak keparingake yo ger mugi yo kanthi balimu tansah manggen rahayu rahayu yono selamat widodo lering sambikala Makatan para pamirsa minangka kangge babaring Sang Singa Barong kang sampun kelampan kanthi paripurna wontene panutup adicara saking seni Barong Candra Mawa utawi Sanggar Singa Barong Candra Mawa nggih punika
ayo penampilan si kuda beksa utawi si jaran kepang, ayo raketang sedelok, ayo den rampungake kewajibane, ayo ing kono kanthi den iringi blibis manis. Yo, lo retam tau kang aduarep kalian ratu neng buto. Yo, oh, engkono ganti ngasto pusoko cemedi kiai bledek. Suara sama mamber-mamber sak doring angkoso weh lakon tak rampung yo ger kowe. Engkono banjur keplayu ratu ning buta banjur sang blibis tumuju ono sanggar sasono blibis manis yo yo. Yo, blibis manis katon gemesake. Oh, hey, no, oh. Oh ya, oh lo, lo. Engkono jang cantik kanting asto gunungan gambaraki. Pakesangan sak during bawono alam jagat royo kang tansah angiring marang sang blibis bis ingkur kanti dan susul dan lampain purup
Sinatra si Condro mau kang den astoning lure tam tomo tumuju sawadyaning palagan alun-alun oh yo hey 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 oh yo para prajurit kang wis padha sumadyo saeyek seeko proyon dari aki lampai sang ponang temanten ingkono podo sami ngaturaken darmo bektini dumateng bopo kalan ibu yo siliramu ngaturakan dharma baktimu wis podo sumadyo dari aki marang budal yang sangkonang temen awit mulai bidal tumuju dalam balik ingono kantip pinang selamat pilujang widodo yang ngerayu podo ngaturakan puji syukur wonten ngersaneng gusti ingkang reja jagat ulah ayo op loh Toro suwe anggon podo sami ulah kegladulah kenorakan ayo ngger ora akeh wektu sing dak paringake marang sliramu yo ngger wis cukup semene wae yo ngger
anggun podo paring pagelaran ijon waktu besok-besok meneh yo ngira yo podo balim yang sanggar padepokan yo kone sanggar Candramawa ing kono kanthi ngasta kudone dewe dewe Makatan por pamirsa menggah lampahe pun sanggar seni bareng Candramawa awit milai enjang dumugi sonten iki mbok bilih angin paring pagelaran awit panglipur wonten kekirangan wonten kekhilafan kawula sakadang nyuwun lumutri sembah ngapunten.